Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa bos, aku nih opening mesti langsung buka topi yang ini benak-benak no rambut. Iki suwi gak terekspos, jarang neng setro, jarang neng YouTube, neng YouTube ya sapa-sapa orang enak ya iya. Gung. Oke. Neng YouTube ya sapa-sapa ki orang enak ki mas teh ki. Asli nih kulot ki wong iki duwe adik kandung tapi gak diakui. Wae adik kulot asli pura. Kulot adik kandung, Mas. Adik kandung kowe? Adik kandung. Tenan ya jujur ya. Tenan ya, sumpah ya. Sumpah demi Allah. Oh, adik kandung. Ki adik kulot kandung, Bos. Tapi kulot koyo gak mengakui ya. Hei, ki karo tak apun karo kulot senene pura. Nusu pura kulot. Gak nesugi ya kulot. Mereka kan gak ngerti tau, kulot gak tau ngomong nih kulot duwe adik tau. Tapi di ngano disisihkan wih cerong anu nih. Soalnya moso Mas Didi kulot gue ngerti nih aku ke adik ya sini. Orah. Duh. Orang aslinya wiki adik kandung terang perakit sing dulu wih akeh ki. Adik kandung ya? Iya. Kulot adik kandung. Wih nomor papat berarti? Iya nomor papat. Pertama lanang. Pertama lanang. Edo. Kulot. Mas Di. Kue. Iku berarti adik kandung. Kengko kulot tak apa kok? Kengko kan berarti wong-wong malah ngerti toh ini kulot dua adik. Kan selama ini kan gak diakui. Mesu pra ya kulot ya? Ora kan mesu. Moso. Pinter lagi temu kok. Lagi temu. Kengko pendem. Iya. Wes satu abad Mas kalau gue ternyata temu. Oh lo. Iki aku terus iki lho win nek gak adik kandung kulot gak mungkin iso mlebu ning waduk iki kan kudu wong dulu nang golek ning map ning atek nek nang ning map ora wae tapi Mbak Rin bareng juga gak tau ngomongnya nek Mas Dik duwe adik kowe Mbak Rin gak ngerti sing ngerti Mas Dik tok adine. Oh lho adik kandung ya we berarti anake Mak Partika ya nggih anake Mak Partika iya we berarti anake Mak Partika. Aku wedi ku nek tak apus iku kulot nesu. Mbeng dihapus videone, mari wong-wong ngerti nek aku duwe adik ngono iki. Dihapus ora iki? Enggak. Piye, Duk? Masuk, gak usah dihapus. Upload pokoke. Masuk. Duk kapan asline yo wis ngerti ya Duk nek iki adik kulot kandung, cuma wong-wong gak anu. Yo. YouTuber kena ngerjo kuwabe ngerti kabeh nek kulot iki duwe adik iki cuma gak tahu. Empane koyo kulot gak tahu mengakui apa mergakno nyapo cilakmu ambu basin opo piye? Yen gak tahu adus, Mas. Terus wae serane mungkin isin. Asline wonge yo mengakui cuma gak tau di mesos, gak tau di anu, cuma yo kuwi. Pura-pura aku gak kaya adine lah. Tapi padahal adik kandung bos ki adik kandung. Darah asli. OB. Darahe OB. Darahmu OB. Oh iya. Gak tau di anu. Tapi ini turumu biyen melu kulo aja ning main kulo aja. Dupa ini kulot biyen yo tau. Yo tak sing nek amar landak. Yo kae wis pas jaman wis anu, lek aku cilik aku kuwi gak tau turu awar anu. Aku ning kandang. Awar apa? Awar anu ke landake kae. Ki tenan bos ki gak guyon lho, ki. Iki gak guyon lho. Nah, ini ra guyon terah yo. Terah yo. Nyata ya. Terah nyata terah kulot. Tapi gumurku koyo gak tau dijak kulot, ponya apa budak ki pemambu opiye lho. Tapi sangka perawak kan rada mirip kan? Mirip kan? Yo mirip pol to. Enggak ade keter. Yo ki cara bringosan wis padha. Bringos ku tak jebur, sampe tak ngono ku padha plek. Lah nyapa ki apa awak duk kula tok gak tau ngonten adik iki. Gak apa-apa badrek. Apa-apa badrek. Gak tau sing ora. Kowe biyen pas kowe biyen awar kula to, jek sak mangkar kulot. Kowe biyen senyekolahno kulot ya, terus gak terus bolos terus ya? Aku di sekolah no, ya. Kulino aku terus pamit sekolah, gua di turno aku dan pondok angkruk, anu bayi pondok kedui. Wah, yuk kontaknya, Ki. Motor ya? Eh, sopir. Sopir. Hey. Pribadi saya mas. Adik kulot bos asli kan anak Mak Martik. Mak Martik. Asli. Nomor papat. Asli. Tenan ya yakin atau? Yakin aku. Asli. Boleh ana ning Google, ning akte. Ana akte. Aku sing nomor 4. Dia jenenge Dian Prasetyo. Mangku wanita 5 tanpa busana. Oh.
iki dadi adik iklot asli tapi jarang diekspos. Dukawan barang juga tau ngeblok. Duk kowe padahal gene pedok tapi gak tau ngeblok aduh. Iya. Heeh. Mergo ngene aku mesti. Mergo nek awake dhewe ning gone Mbak Rin, gone Mbak Rin kan gak tau pedok. Iki kan kowe kan diopeni wong to, iki kan melu wong to. Ya melu wong. Oh gak melu Mbak Rin, gak melu pula. Gak melu Mak Partika barang gak melu. Diopeni wong. Dadi dia arek ngeblok angel. Terus iki lagi ketemu kan. Yo nek ketemu kan jelalah ketemu mergo no kan sak kantoran karo Pak Di, karo Pak Di kula iki mbiyen iki kaya ugi iki iki mbiyen mlebu ning apa bendungan wi tes angel iki kaya kan Pak Kulot kan wis duwe waduk to dadi iki gak tes ya. Tes iki guru apa ke? Renang. Renang tok. Renang karo. Pas lulup 30 meter kon aja mbekan 10 jam. Terus wis lolos wi. Yo mas, tapi arep mati. Arep mati iki. Lha yo. Tapi iki ngesakno ki ya. Tapi kulot nyapa ya iso gak gelem ngopeni iki ya. Kok mergo apa masalah warisan? Gak, tapi biar diopeni terus asline mbeng. Tapi iki terus buah wi iki nakale pol kok cawe. Oh, sing nakal malah iki. Ngileran, ngileran. Ngileran terus wi. Dadi iki gak diopeni kulot mbiyen. Mergo giris. Girit mergo ngileran. Ngiler yo. Sifatku paling buruk. Sifat paling buruk. Nah. Tapi alhamdulillah kulo iki jek mengakui bahwa iki adik kandunge. Apike kulo kuwi ya? Yo diakui. Jek mengakui nek iki adik kandunge duwe adik kandung. Muga koyo liyane nek adike nakal terus gak diakui. Iki mriki nek Caca ngevlog ngene Mbak Ring kan jarang ketok to, jarang ketok mergakno uga sak omah karo kulo ya Ki ya. Yo iki dilikno kok. Dilikno awer landak. Yo. Aku biasane ning awar landak kae kadang ya awar bajingi kae. Pindah-pindah kok. Ki manggone iki ning jeding lagi. Ning jedak jeding dak kolam lho. Ya itu terah karo ngono. Apa ke jeneng? Ya lo. Dikira bulus. Ki lucu kok. Bakate aku yo meh mirip karo Mas Di. Piye? Bakat apa? Kono buru, aku turu. Mah mirip. Ora wewe karo kulot iki kacek pirang taun no? 11. Umurmu? 11 taun. Kacek 11 taun. Berarti kulot wis rabi? Kulot lah. Wis gak yo ora. Mas Di rabi aku umur 3 taun. 3 taun luwe. 3 taun luwe. Sing biru botol. Jadi ini bos, kayak aku tanpa sengaja kayak aku ya pokoknya ngevlog. Aku izin ki mumpung ranek kulot ki arep tak jebak brol no pisan mergo ana kulote duwe adik aduh ya. Kulote duwe adik kandung, ndung asli kandung. Nek ra percaya kok takok ning komen-komene Pak Didi kulote nek wong anggere ngupload Pak Didi apa duwe adik kandung jenenge Dian Prasetyo. Ya jalah wong kulote gelem ngaku ora ya. Apa takoki ning konten-kontene, muga-muga ya gelem ngakui Mas yo elek-elek ini tapi adik kandung lo ya. Yo, kudune diakui. Kudune diakui terus. Oh nek perlu akte ne kok ya to. Ya akte dadekno kok iki. Masa? Tak kan tak ijol lah anu ya, tak gede anu dinane ning bang lho aku posisi yo jenenge kunjungan akeh rantang bleduk yo wis tak gede anu akta aku gak kok mau anu Mas Surya. Iki tapi saiki tau mbiyen tau ndase tau tatap apa to? Gue wis kecilik korengan terus kok. Ndase tau tatap apa kok? Ya lahir berarti nyatap mosok. Anu. Bu, iki tau ketatap dasi dadi kaya kulot kulot asline wegah ngopen iki mergane caking ngomongnya ngawur, mangane ngawur iki jek beras ate pangan lho iki. Yo kadang beras. Tanduran Mas. Heh? Tanduran sing jek ning pare iki kek jek ning wit iki lah tak. Bonus ra tetangan. Utuh Mbak Novi Lusianti, Pak Didik kulot ternyata duwe adik Mas. Duwe adik kandung yang tidak pernah diekspos. Iki wis tak ekspos wani, gak wani tak upload ya. Upload, yo, upload toh. Upload ya. Tak apa ya, tapi pokok ngerti loh ini adik kulot kandung. Dia ngomong sih, aku adik kulot kandung asli. Aku adik kulot kandung asli. Asli. Asli, dua kelinci. Oh, asli dua kelinci. Oke bos, jowes ngone vlogku hari ini aku ngevlog karo adik kulot kandung. Moga-moga adik kulot ndang mari mergak nang ndase tau ketatap. Ya wes ngone. Tolong disupport kabeh. Disupport YouTube-ku YouTube-e Tata Kafe nggo modal rabi. Oke, ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku harus mengorek tentang keluargane antara Widian Temon karo Pak Didik Kuloti. Rada gak penak karo Pak Didik kok dikira aku membongkar IP bahwa dia mempunyai adik.
mempunyai adik kandung yang tidak pernah diekspos ki wani-wani tetap tak upload. Yo wis rapopo. Wong ben ngerti sejatine asline piye wonge ben ngerti, asline ta wong kabeh. Dadi kok wong-wong komen ya, Pak Adik ternyata punya adik tetep jeneng namane Dian Prasetyo alias Temon. Iku adik kandungnya Pak Didi. Di akte bisa dibaca di akte. Ulak delok. Yo wis, Bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.